Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para habaib, para kiai yang kalau tersenani sedaya hadirin kang rawuh, kang kalau hormati anak-anakku ing lumpuk wonten Gus Ali, wonten Gus Nahib, wonten Habib Habib Razi Ali terus, wonten ketua DPR Bedion sekolah ning guru-guru iki nggih. Yeah. Jayali Nur. Oh nggih ten Jayali Nur. Yeah. Suwe kula ora krungu. Ya nafsuti. Coba baleni meneh. Cirolu. Kurang banget, kurang kompak ya, sing kompak coba ini. Cirolu. Namzuti te macam-macam selawat itu, lagu itu iso macam-macam. Oke, lagu ini mau selawatan itu macam-macam. Tambah macam-macam. Niku tambah duduhaken nek umat Kanjeng Nabi iku yo macam-macam. Loh. Kanjeng Nabi iku umat macam-macam. Kelakuane yo macam. Macam coro senenge yo macam-macam. Dene iku. Dadi Kanjeng Nabi niku wa ma arsalna ka illa rahmatal lil alamin. Aku ora ngutus sira Muhammad kejaba dadi rahmate wong alam kabeh. Nah, wong alam niku macam-macam. Ono wong alam sing manggon ning Arab. Ono wong alam sing manggon neng Cina. Ono wong alam sing manggon neng Eropa. Ono wong alam sing manggon neng Afrika. Lah ono wong alam sing manggon neng Bedion.
Ya wong alam sampean niku ya wong. Jare sapa sampean niku ora wong. Masih cili-cili pesek-pesek ireng-ireng ini ya wong. Dadi nek jeneng wong, iki ya tetep umate Kanjeng Nabi. Mulakno umate Nabi niku macem-macem wong panjene rahmate wong alam ka. Kabeh lah wong Jawa niku nek wis muni wong niku kabeh iku wong. Sapi iki ya wong. Wong sapi. Lha mulane sebab sapi niku ya wong, mula ya oleh rahmate Kanjeng Nabi. Nek arep disembelih wacana bismillah. Lho sampe wong Jawa ngarani telek iku ya wong. Wong telek kok. Lho mulane wong niku ya wong telek iku ya oleh rahmate Kanjeng Nabi. Sing maune telek ora ono sing bakas iku. Begitu onten Kanjeng Nabi, telek niku dibakas hukume telek hukum launuhu rihuhu ta'muhu. Warnane, ambune, rasane iku dibakas iku termasuk hukum najis. Nah telek sing gak najis iku ono teleke walang karo teleke iwak. Ono sing ngarani telek pitik ya gak najis. Ono sing ngarani telek kucing ya gak najis. Lho akhire telek sing maune ora ono wong bakas sebab onone Kanjeng Nabi, akhire telek niku duwe status. Lha sebab Kanjeng Nabi niku rahmate wong alam ka. Akhire telek iku ono bakasan, bakasane. Lek gak ono Nabi sapa sing bakas hukume telek? Ya hukume telek ngono ae. Wis telek kon, wis ngono tok wae. Dene ku telek. Lha mulane Nabi niku semesta diurus. Uyuh iku maune ya gak ono sing bakas, sapa sing bakas uyuh? Wong Eropa gak bakas uyuh, mulane uyuh wis bareng uyuh mbok cewoki mbok gak ya gak dibakas. Tapi begitu ono Nabi, uyuh iku duwe status. Duwe harga diri uyuh. Uwit iku maune ya gak ono harga dirine. Tapi begitu ono Nabi, uwit iku ndek harga diri. Uwah iku ono harga dirine iki dak e sapa ono. Misale uwit iku nek ning dalan, nek ning lemahe wong ya ono sing duwe. Begitu mangklung ning dalan gak ono sing duwe. Sing duwe mulane sama nek njikuk pelem aja sing ning jero tanahe wong iku ana sing duwe tapi nek sing ning dalan iki ra ana sing duwe. Sing duwe mulane nek njukuk pelem ning dalan iku oleh nek aja mbok kethok aku urung rampung lek omong tapi sampean kudu eling dalan niku ana sing duwe sapa negara. Lah negara niku duwe presiden. Duwe DPR. Duwe wakil jenengane bupati, gubernur, lurah, ana camat, ana RT, RW iku perwakilane negara. Mula sampean nek njikuk pelemting dalan kudu lapor negara. Mula tembusane ya aku arep njikuk pelem tembusane RT, RW, camat. Lurah lha iku mulane. Lha iku lagi halal. Lha mulane sampean hati-hati. Dadi lha. Lha mulane sampean kok rono rene iku nek lewat dalan ya kudu manut. Dalan niku teke negara masih ndasmu gepeng ketabrak truk iku ya karepmu. Tapi nek negara sing duwe dalan ngangkon nggo helm, nganggo nenhe helm. Wasi yo kon gak nek surat karepmu tapi nek negara niku sing duwe dalan sampean lewat kono kok ngongkon gawe surat, gawe SIM ya kudu duwe surat, duwe SIM niku sing duwe. Lah donya niki ya padha. Iku donya niku teke Gusti Allah. Nah Gusti Allah niku ngirim utusan jenenge Kanjeng Nabi. Mula sampean ya kudu kenal karo sing duwe napa dalan nang Gusti Allah jenenge Kanjeng
Nabi, nah Kanjeng Nabi niku duwe kelaku. Kelakuan di aturan Kanjeng Nabi niku duwe kelakuan sampeyan nek nyontoh Nabi, Nabi ku sedek, jujur. Ya sampeyan masih sedina ya kala-kala jujur ping pisan ngono gak apa-apa. Enggak te bendino. Sedek, amanah nek dikeki tanggung jawab ya kudu di estokno. Nah iku tablek ya kudu aja ndelikke perkara apik. Fatona sing pinter ya aja goblok. Goblok niku. Lu Nabi sampeyan niku mendino selawatan kudu ngerti kelakuane Kanjeng Nabi. Nabi aja kok ngene ae gak ngerti kelakuane nabimu yo. Ngono yo. Lah. Ya. Ya kudu contohan Nabi. Ayo tugasnya Gus Ali ngandani sampean. Jadi sampean soalnya termasuk uang. Ngono. Jadi ini termasuk uang. Jadi sampean ya kudu melu aturane uang. Yo nek wedhus ya melu aturane wah. Wedhus, uang wedhus sik kira-kira rewel pas rano bakul sate be. Beres. Wong telek, wong manjane wong telek ya nek wis kenek disiram banyu ya be. Beres. Lah sampe nek melok nabi niku urusane karo wong menung menungso. Dadi sampe niki termasuk wong menungso sing aturane ya aturan wong. Aja ngasih wong kok nglanggo aturane wae. Wedhus sampean dudu wong wedhus. Sampean dudu wong telek ning wong menung menungso. Mulane sampean nek nyontoh nabi ya contonen wong menungso. Mulane nabi ku kok menungso. Lakna laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Lah niku. Lah sebab nabi niku menungso, sampean wong menungso. Mula ayo nyontoh Kanjeng Nabi. Lho, ngene iki. Ya iki termasuk wong-wongan iki. Wong nyontoh nabi. Nah, sampean ya nabi ku mau. Mula bendino dikelompokno ngeten iki. Jadwale Gus Ali mafia selawat padet iki soalé nata wong niki. Soale wong iki nek gak ditata iki jenis wong niki. Niku medeni. Medeni soale wong sitok niki wong medeni. Nek pas lahir niku wong niki. Niki paling apes. Sakurepe langit sak lumahe bumi ora ana wong paling apes nek pas lahir kejaba wong menung menungsa. Wong wedhus iki lahir langsung mlayu. Wong mentok lahir langsung nglangi. Lho. Tuwi nek wong sitok iki nek ora diulang, iki cilikane ketoke paling apes, tapi kuwi wis gedhe, gragase ngalahno wong liyane. Nggih ngalahno wong liyane. Iwak niku sak pira pintere nglangi iso diuber karo wong menung. So padahal wong menungso ora iso urip ning banyu. Wong iwak iki sak pira pintere nglangi kalah, setrum yo kenek. Dipotas yo kenek. Manuk iki sak pira pintere mabur, wong manuk iku kalah karo wong menung. Manungso dipulut yo kenek, tembak yo kenek, jikok ndoke ning susu yo kenek. Niku. Apa wong gajah iki kalah karo menungso. Wong sapi yo kalah karo menung. Menungso, mulane nata wong sitok niki kudu penting. Soale napa nek gak ditata wong niki nek cilik niku wae apese ora ana sing apes kaya bayi menungso, nek wis gedhe ora ana greges kaya gregase bayi menung. Menungso cilik diombeni banyu, ombeni susu ngono megap-megap kebanteren. Nek wis gedhe ngono ya warak mlebu. Bir ya mlebu. Cilik dipakan ciu ya mlebu lho. Apa ciu iku? Oh anggur merah bareng mlebu.
Oh iki ya anggur merah ya mlebu lho. Cilik dipakani gedhang, banter siti ngono melet-melet. Ngene wis gedhe, aspal ya mlebu. Wah gerakal-gerakal mlebu, iku jenenge wong menung. Menungso. Alas iki ditunggoni macan puluhan tahun gak tau entek. Ketekan menungso, wong ilang kabeh alase iku. Gunung entek, alas entek kabeh. Lah mlane wong menungso niki ditata tenanan. Lah sing iso duwe tatanan wong menungso niku sapa? Ya Gusti Allah. Nah Gusti Allah niku ngirim utusan Kanjeng Nabi kongkon noto menungso. Mulane sampean nguyuh ya ditata, ya. Aja wangger ae. Ngunang mau ana mafia selawat mbuh. Tak liwati ning kono ireng-ireng lha diajari nguyuh pinggir dalan ya eneng mau kuwi. Ngene lha iki kira-kira dipepet nopo apa dikipat-kipatno ngene apa dislentiki ku mau kira-kira. Diobat abet no. Ngono sing tuwa nongkrong ning ngono iki wong manungsa Kanjeng Nabi mula awak dhewe ditata. Nah sebab nata wong manungsa niku penting mula manungsa niku bab napa mawon ana aturane Kanjeng Nabi niku. Bab rambut ana aturane. Bab lambe ana aturane, bab mata ana aturane. Bab kuping sing nggo ngrungokno ana aturane. Sampai bab ati sing gak tahu ketok niku ana aturane. Lha niku Nabi. Bab tangan ana aturane. Bab idue ana aturane. Niku nek Nabi. Idul diatur sebab menungso niku pancen paling bahaya nek ora diatur. Sampai idu diatur. Idu nek cara Kanjeng Nabi aja idungi, aja iduna, nengen idu wongi ngiwo. Mulane kiai ning ndi wae mesti duwe sopir. Soale nek kiai kok ora duwe sopir ora iso nglakoni sunnah. Soale sunnah niku ngidune ngi ngiwo. Lah nek kiai gak duwe sopir ngidune neng nengen mulane gak oleh kiai nyupir dhewe iku gak oleh Gus. Masih duwe karep apa ae kiai kudu duwe sopir. Soale nek kiai kok gak duwe sopir iku ngidune mesti nengen. Lah nek kiai duwe sopir ngidune ngiwo. Lha niku mulane nek ana kiai kok gak duwe sopir, kuwi kiai gak sunnah. Lagu gak sunnah. Lho mlane opo sampean delok to? Wis Islam lho opo kok diatur? Ngising diatur, ngoyo diatur. Mangan diatur, ngombe diatur. Kita sampai weteng diatur. Turu diatur, mirip kowe Islam paling komplit. Soale nata menungso. Lah mulane sampean ditata iku gak iso melok 100% ya. Melok 5% ta opo ngono ae. Lha niku sebab iki bagian terberat iki. Lha sampe urip kuwi opo ae ditata. Nyawang ditata. Sampean delok bokong ngene iku ya ditata. Pokoke sampean kok perlu bokong ngene pertama sampean delok ngene iku jenenge ris rezeki. Tapi nek sampean kok wis ketip kok delok meneh, nah iku jenengane dosa. Mulane sampean eruh ngono iku langsung melek ngene, aja ketip blas. Ndung ngono iku lho diatur. Dadi mulane ngaji ku kadang komplit sanane. Ono sing takok, Islam iku Kanjeng Nabi opo kok diatur? Sampai urusan turu karo bojone diatur. Miring ngiwon ngene diatur. Bener apa? Soalnya nek gak diatur, metu nih gak jelas. Lo nggak metu nih gak jelas. Lo soalnya, lo iyo metu nih udah cedok. Lo nunggu mulu sama nek dulu Islam nopo. Sebab Kanjeng Nabi niku noto menungso.
Mulakno sampean dijelasno rapi. Tuh. Lho akhire wong kene panjene tak menungso macam-macam, ya terserah sampean. Belajar seneng Kanjeng Nabi, ya seneng ngono ae, muji-muji Kanjeng Nabi, maca selawat. Nggih, maca riwayate Kanjeng Nabi monggo sampean. Kok misalnya kok senengane lagu Arab, lagu Arab biasa. Kaya mau gitu. Marhaban ya nurul aini. Marhaban, marhaban. Utawa sing Ishwalana lana lana ya habibana. Ono. Tipe ono tu, ya nafsu ti, ya nafsu ti, ya nafsu ti, ti, ti. Loh, yo gak apa-apa wong panjene sampean senengane ngono padha karo wong kampung ibu-ibu muji-muji Nabi. Ya Rasulullah, salamun alik teng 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 yo ngono. Ngene ta ana sing ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam salam. Anglia numpak. Lho apa meneh ning Jawa. Sak senenge wong panci wong Jawa niku senengane nyanyi wong Jawa niku ati sampean dilagokno apa ae. Monggo panci wong Jawa niku senengane nyanyi. Wong Jawa niku luwih mentok kuwi nyanyi. Tok mentok tak kandhani. Lho iku gak wong Jawa ra enak. Perlu pipa iku lho kok bernyanyi wong Jawa niku. Tak tutuk nganggo pipa ledeng lungguh-lungguh ngene perlu lintang ya ning tawang ana lintang cahayu nembang wong Jawa niku bojone minggat sik kok bernembang dang bali osri duwe lho sampe wong Jawa niku lho silet lho ditembangno sampean tumon sak donya nek gak wong Jawa ora ana kok silet kok ditembang tembangno demok silit kudiken ayo kan kendang cebol ayo bol boleh pitik lho sampe bol bol pitik lho dinyanyekno saking wong Jawa iku senengane nyanyi mangkane nek selawatan nek lagune beda-beda sesuk itu menunjukkan umat Kanjeng Nabi jen beda beda dari seluruh penjuru dunia on dindi ora mlano kula nek takon iku ngene selawatan kok anggo joget bareng wong seneng kok polokno lha wong petuk pacare lho seneng iki yes ngono lho seneng itu ya ngelem-ngelem ya oke biyen anta samsun anta badrun wong petuk pacare jerawat tok wae wajahmu seperti purnama lho jerawat tak kepel-kepel ngene lho biasa. Wono sing ya Rabbi bil Mustafa balik maqam sidan. Wah, wono bid'ahmu sure kowe. Mosok Kanjeng Nabi yang menyampaikan hajat kepada Allah. Halah ngono kok kok musyrikno, Kang. Wong seneng kok, Dik. Sehari aku tidak bertemu denganmu, mati aku. Oh, kok musyrik ku sing gawe mati Gusti Allah, dudu on ngawur lho. Wong seneng, nek seneng kok mbok komentari. Kok ana enteke. Wong seneng kok dikomentari. Lagu-lagu cinta niku ya wis mblengerno wong. Ingin ku mati bila tak ingat dosa. Ingin rasanya aku pulang ke rahim ibu. Iku nek mbok komentari bubar donyamu. Lendasmu sakmono gedene kok balik ke rahim ibu. Jadi lagu itu juga dikomentari teman-teman wong seneng kok mahabbah kok bab cinta. Itu ya. Seandainya aku bertemu Tuhan akan ku tanyakan tentang dirimu. Loh, kowe ngawur perlu Gusti Allah malah tak kok pacarmu. Jadi lho, ojo mbok komentari, Roma Irama mbok komentari, musyrik. Ku tahu rumus dunia. Emang kue ngerti rumusnya Gusti Allah. Wadi
qasidah, qasidah iku ojok dikomentari, wis iku bahasane wong seneng. Mulakno. Bahasa seneng iku gak masuk akal. Sampeyan tahu krungu critane Man Umprit. Man Umprit jatuh cinta. Teng kitab Qisasul Anbiya niku ana lho. Umprit niku jatuh cinta. Ngerti Umprit ta? Iku jatuh cinta lah, merayu kekasih Umprit iku mau. Itu di singgasana Nabi Sulaiman. Emprite iku lali nek Nabi Sulaiman iku ngerti bahasane manuk. Tibake emprit lanang iki pek. Dik emprit. Apa Mas Emprit? I love you. Bareng di I love you karo emprit, emprit wedok pret. Lah emprit lanang iki ngamuk, dik emprit. Kenapa kok bilang pret? Pret ngene. Wakhir emprit lanang ngepek pengene. Masya Allah, kamu jangan menghina cintaku padamu. Pret. Kalau aku harus membuktikan cintaku padamu dengan meruntuhkan kerajaan Sulaiman ini, akan aku runtuhkan kerajaan Sulaiman ini. Akan aku hancurkan kerajaan Sulaiman ini. Akan aku rebut mahkota Sulaiman. Ku persembahkan padamu sebagai tanda cintaku padamu. Jare emprit lanang. Nabi Sulaiman kerungu ngono iki guyu ngekek-ngekek. Wala prit lambemu. Jawab emprit apa? Ya Sulaiman, jangan begitulah. Inilah kalimat emprit kalau lagi jatuh cinta. Lah nek bab seneng wong sampean seneng Nabi sak karepmu nek cara aku. Ana sing nggo gendera ngene. Toh seneng kabeh nek sampean nggo gendera tukang sablon ya payu. Nek sampean nggo cagak gendera niko bakul gagang pancing ya Pak. Payu lu iso seneng Nabi wis ngono niku. Lah apa sampean nek komentar barang. Lah itu lho makane. Wong-wong kaya sampean ngene iki nggih. Seneng Nabi wis ngono iku carane. Dene sesuk nek petuk Nabi, Nabi wis paham. Angger ana assalamu alaik zainal anbiya'i. Assalamu alaik. Nabi wis paham. Oh, iku pasti rombonganku sing teko Arab iku. Bau warung teko pojok cilik-cilik. Ya Nabi salam alaika. Wah kayak wong Madiun nggih Nabi. Power karo pojokan ambu ngono. Ringet tok wireng. Ya nafsu ti, ya nafsu ti ti ti. Eh iku mesti mafia selawat iku mesti ngono. Wis ngerti. Kok mafia selawat. Endi kok golek ngono ketuan Gus Ali ti ti ti. Oh kae to. Oh wong ngene Gus Ali ngene. Jos. Gue kok pojokan kono. Ya hanana Nabi Muhammad. Dalikan fadlu ila Allah. Gop. Oh kayak sekermania kayak gitu. Orang-orang. Pawarang teko pojok Allah wetek ngono ireng-ireng ngono. Segala yang ada dalam hidupmu jos ngono kae. Oh kae wong elek-elek sing biasane golek ganjaran. Jos ngene. Teko. Kok ora ketok kabeh, teko kabeh karena apa? Ono cerita. Cerita iki sahih. Nggih ta, sahih wong iki hadis. Yo sahih lah ceritane. Kanjeng Nabi niku sahabat niku kan paling seneng nyiapno persediaan banyu amben esuk. Nang girbah niku wadah kulit isi banyu. Amben esuk niku sahabat niku nyiapne banyu nggo Kanjeng Nabi. Lho kok dadake satu pagi ku gak ono sing nggawa banyu. Ono girbahe pe gak ono banyu. Ya Kang, gak ono banyu ta? Ono sembuh. Dene banyu gak duwe. Ora duwe aku banyu. Waduh akhirnya Kanjeng Nabi begitu kabeh gak nggo banyu, kanjeng segini. Seko astane Kanjeng Nabi metu banyune. Oh iki lho nek pengin banyu. Oh ana sing wudu, ana sing raup, ana sing ngombe, ana sing adus macam-macam. Bareng ngoten Kanjeng Nabi ndangu dateng para sahabat. Eh sahabatku, kon seru yo. Mukjizat iku teko Gusti Allah ngene. Lah kira-kira nek menurutmu imane sapa sing paling apik? Ya
Imane Kanjeng Nabi, lha yo ngaku wong utusane. Nek imanku apik ya pantes wong aku utusane Nabi, utusane Allah. Berarti sinten Kanjeng Nabi? Imane malaikat. Malaikat yang petruk Gusti Allah ya mesti iman. Lha terus imane sinten? Imane sahabat kula nek lha yo wong kon petruk aku kok. Nek iman ya pantes. Lha imane sapa sing paling apik? Sampeyan tak kandhani ya sahabatku, iman sing paling apik iku imane umat zaman akhir sing gak tau petuk karo aku tapi percaya ngandel karo aku, mereka lah yang kurindukan nanti di hari kiamat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Niku sapa? Yo sampean-sampean ngene iki dikangeni karo Kanjeng Nabi. Mulano ayo toto-toto sing resik wong dikangeni karo Nabi. Lho ngono lho. Lha apa meneh wong Indonesia? Wong Indonesia niki kare para sesepuh dititipno kabeh karo Kanjeng Nabi. Dadi sampean gak krasa, wong Indonesia iku wis dititipno karo Kanjeng Nabi. Dadi sampean masih urung lahir wis dititipno Nabi karo sing sepuh-sepuh. Buktine napa? Kanjeng Nabi niku namek ngendikake, kowe iki nek urip ya Kang, senajan kowe iki beda-beda uripen sing tanggung jawab. Yo ojo pisan-pisan uripmu kok gak tanggung jawab. Dawuhe Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Yati sira kabeh iku para pemimpin sing kudu tanggung jawab antarane sing mimpin lan sing dipimpin. Lah ngoten niku Kanjeng Nabi ngendikake wong sing urip kaya ngoten niku diarani ra'iyah. Lah ra'iyah niku diterapno teng Indonesia jenenge rakyat. Dadi ra'iyah iku rakyat wong Indonesia, mlono wong Indonesia jenenge rakyat. Iku sebab napa niku nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Mulane wong Indonesia dijenengi rakyat. Satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup menggunakan kalimat ra'iyah utawa rakyat untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Lha niki sampeyan tak kandhani, sebab ra'iyah iku beda agama, beda suku, beda bangsa nyawiji dadi siji saling menghargai. Mulane sampean sebab ra'iyah mulo gak cocok karo apa? Karo konsep khilafah. Sampean gak cocok karo konsep ikhwanul muslimin. Dadi napa cah mafia sholawat karo Gus Ali kok ora entuk nggawa gendera HTI? Sebab gendera HTI, gendera ikhwanul muslimin bertentangan dengan konsep ra'iyah sing iso beda-beda agama suku bangsa tapi bertanggung jawab. Dadi sampean kudu ngerti, mulane karo Gus Ali gak entuk nggawa gendera ISIS, gak oleh melu Hizbut Tahrir, gak oleh melu ikhwanul muslimin, gak oleh. Soale iku gak cocok bareng urip karo sapa? Karo ra'iyah utawa rakyat. Ini sampean gak kerasa, sampean gak gawa gendera HTI, gak gawa gendera iku sebab napa? Nderek Kanjeng Nabi. Sing kaping pindho, mulane ra'iyah iku nek ngumpul jenenge musyarakah. Mula ning Indonesia ana istilah masyarakat. Bahasa Arab kabeh iku berasal Nabi. Lha mulane nek sampean kok beda paham, ya wis ayo rukun sing apik dirembuk sing apik, wasyawirhum fil amri, mula ana istilah musyawarah. Musyawarah iku beda-beda ning piye carane ana jalan keluar. Ya iku lha mulane sebab mbiyen iki sing nata kaya ngono ku para wali, mula daerah rakyat diarani wilayah, sebab wali ku duwe wilayah. Lah wilayah niku sing sakniki diarani NKRI. Mula sampean bendino diulangi NKRI harga mati. Dadi sesuk sampean niku termasuk umat Kanjeng Nabi sing teko NKRI.
RI lah, NKRI ini ku pemimpinnya jenengi Majelis Permusyawaratan Rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat. Mulo sampean gak entuk meneng nek ngomong NKRI sing wis dititipno Nabi, nek ono kebutuhan milih Dewan Perwakilan Rakyat ya kudu melu. Nek ono kebutuhan milih Majelis Permusyawaratan Rakyat ya kudu melu. Nek ono kebutuhan noto negara milih presiden ya kudu melu. Mulane ono pilek, ono pilpres. Lah sesuk iku ono pilpres, sampean milih presiden sing nomor pira? Nomor pira? Piye? Lho terusno Gus Ali. Dos. Gak perlu diulangi, wisan wis kit biyen ngene lho ngono. Lah apa diulang barang? Mulane aku gak ngulangi sampean kok nduk nguyahi segara. Wong wis ket biyen yo ngene. Jos ngono lho. Lho iku mulane sampean mulane milih presiden, ya kudu sing ngerti rakyat utawa rakyat yang punya sikap memahami bahwa perbedaan itu harus dirawat, harus dijaga. Demi apa? Demi kemakmuran rakyat atau rakyat Indonesia. Lu ngono kang, mangkano Islam niku nata menungso sing mau ribet niku wau, sebab menungso niku kudu ditata. Mula teng Al-Qur'an menungso disifati laqad khalaqnal insana fi aksani takwi. Menungso iki jeneng apik supaya tambah sempurna apike diulang ngaji. Nek ora sumarodatnau asfala safilin illal ladzina amanu wa amilusso. Lihat mulu sampean diulangi iman, diulangi kelakuan apik. Mulu nek menungsone apik, kelakuane apik. Wong-wong soleh ini ya, wong soleh ini kok apik. Soale nopo? Enak dadi wong soleh. Soale wong soleh niku didongakno wong sak donya. Wong soleh niku didongakno karo wong sak donya bendina. Masyaallah Muhammadiyah, masyaallah NU, MTA. Kawitane iku dongane ra padha. Ana sing attahiyatul mubarokah, ana sing attahiyatul lillah. Tapi kabeh mesti ana donga wa'ala ibadillahis salihin. Mesti ana. Dadi mulane wong saleh niku enak. Soale didongakno wong sak donya ibarate power bank setrume gak tau entek wong dicas wong sak donya. Mula setrume wong saleh sing gak tau entek iku iso dinikmati sekiwa tengen tengene. Karena pancaran donga niku mula sampean nek ning sekitare wong saleh insyaallah dadi wong wong apik. Mulane tombo ati niku salah sijine ngumpuli wong saleh. Lah kaya sampean-sampean ngene iki ya nambani atine sampean-sampean ini iki. Iku nek nomor siji maca Quran ngen-angenen sak maknane ora kuat sampean wong maca Qurane wae mingsle. Sampean nambani ati sing bento-bento ngene iki. Arep sampean tombo ati iku limo sak warnane maca Quran ngen-angenen sak maknane angel iku dadak maca belajar tajwid, belajar fasohah, angel. Nomor loro tombo ati niku salat wengi lakoh. Nono nek model kok sampean ngene kok alah salat wengi apa wong limang waktu wae melayu adaira umum. Paling usul li fardhu dhuhri majmu'an bil asri qasron majmu'an bil maghribi majmu'an bil isya'i majmu'an bis subhi qodoan ngono iki piye qodo ae kadang ono sing jumatane lali. Lah mulane salat wengi lakono niku yo gak gampang. Mula tombo ati termasuk zikir wengi ingkang su
suwe zikir wengi sing suwe sampean betah ta paling ya Allah ya Allah ya Allah ala yeung gringgingen ya Allah ya Allah ya Allah alah suwene ngene lha zikir iki ora gampang lambemu niku ping ngrungok no ngene iki dijak ngaji lambene ngerim lambe gak iso ngerim cangkem muni ae iki lho apa meneh kok dijak zikir kuping son sakmene gedene iki lho gak krungu lah model kaya ngene iki Gus wis gak usah diulangi zikir wengi ingkang suwe apa meneh wetengira ingkang lu lu alah mau poso paling ya bedukan nek model ngene iki paling ngebeduk ya meneh ya ngono ae mula nek nambani bocah ngene iki dijak ngumpuli wong saleh mulane mafia selawat selalu menghadirkan orang-orang saleh sampean dijak ngancani mafia selawat tekan jam 2 esok syukur iso salaman karo wong wong saleh lho mulane Gus Ali ngalahi suwe-suwe tangane Gus Ali tambah kandel gara-gara apa salaman karo ngene ngawon sing diwolak balik wolak ngawon repot-repote apa ngancani wong saleh ra kita ngancani salaman meng ngono lah berhubung wong saleh iki dikancani sampean ngancani wong saleh mulo akhire kancane tambah akeh dikancani meneh kalau bakul es teh bukan cane akeh bakul marimas bakul apa iki barokahe wong saleh mulo sampean teko ora ketang turu soalé napa wong kang saleh kumpul lana lho niku mlane insyaallah angger kaya ngene iki terus akan tercipta keindahan urip bersama beda-beda mula didawuhaken sak derenge laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim onten dawuh watini wazaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin demi buah tin zaitun tur zina niki simbole ulul azmi tin simbol ulul azmi nabi nuh wa zaitun simbol ulul azmi nabi isa nabi Ibrahim wa turi sinin simbol ummate nabimu Musa lan Nabi Muhammad simbole nopo wa hadzal baladil amin dan demi keamanan bangsa dan negara mulo sampehan ojo melok-melok ngerusui bangsa dan negara supaya gak ngerusui bangsa dan negara tercipta kedamaian mulo awak dhewe dijak ngumpuli wong saleh bejo sampean belul-belul kaya ngene iso ngancani wong saleh sampai jam 2 direwangi gandol truk bot-botin apa pengin ngumpuli wong saleh ngono direwangi kadang utang rokok sak batang soale budal pengin ngancani wong wong saleh saka ndi mawon ngeten iki ayo ndi kuwi saka ndi ku lho Jombang mrene pengin ngumpuli wong Madura ndak remak jong ana wong Madura Gus ana wong Madura ndawablek tak kandhani yo ana wong Madura tak kirin sik tak ana Madura ndawablek ndableke gak omong wong Madura yo tapi pengin tobat bareng pengin tobat gak gelem tobat ning Madura kandha koncone aku gak tobat ning Madura gak enak koncoku aku pengin tobat nang ndi aku pengin tobat ning Makassar ning Sulawesi ya wis tak tutno yo akhire tutno koncone tobat ning Makassar Jumatan kawitan pertama dia tobat. Selama Jumatan itu nangis tok Madura sita iki. Begitu rampung ditakoni, kon wis tobat tenan takokno nangis ngono. Lho iya aku tobat. Tapi aku nek mau krungu khutbah aku sedih. Sedih apa? Oh aku sedih tadi denger khutbah itu. Mosok Rasulullah itu enggak pernah menang. Rasulullah itu ternyata enggak pernah menang. Lho kok Rasulullah enggak pernah menang ya apa sampean ngawur ae. Lah itu tadi kala Rasulullah. Lho kok Rasulullah kalah terus. Wong Makassar kan gak iso muni kala, muni kala Rasulullah. Gak
kalah Rasulullah. Nah. Loh mung kok Madura, bot-bote pengin ngancani wongso, wong saleh. Teko ndi mawon niku lho, ngono ki. Ndi kok ndi meneh? Nganjuk, Blitar, Ngawi, Sidoarjo. Loh. Magelang. Pak gak percaya aku gak ono genderone. Wo, Mojokerto. Ndi meneh? Kediri. Oh, Malang. Hati-hati karo wong Malang. Malang iku singa. Singa iku lho, waras, iku yang medeni wong. Apa meneh singa edan? Ndi meneh, ndi meneh, ndi meneh. Boikot. Duh kok boikot? Oh, Boyolali kota. Lamongan. Masyaallah re. Pecel lele. Lho beli opo iku? Sanan kulon. Wes kok awake teko sik gak Jombang, Nganjuk. Peterongan. Cucak rowo. Kok ono cucak rowo lho. Iki sampean teko kabeh iki bot-bote nopo? Ngancani wong saleh, fa insyaallah nek sampean niati ngancani wong saleh niku didongakno wong sak donya. Barwa ala ibadillahi sholihin mesti ana napa ana donga dhateng Kanjeng Nabi, ana selawat dhateng Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim. Itu kabeh kebagian. Mangane nih sampean ndongano Nabi Ibrahim. Insyaallah donyane yo ayem, soalnya sing ribut ning Filistin iku yo turunane Nabi Ibrahim. Dadi Yahudi, dadi Nasrani, dadi Islami, kabeh turunane Nabi Ibrahim. Mulawadhe bendina niku kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Senajan sampean niku lho gak iso nyumbang dhuwit nang Filistin, sampean gak iso nyumbang apa nang Palestin, sampean ojo lali nek iso dongakno. Tapi donga sing paling mandi sampean sebut pas akhir salat nopo wa ala ali sayyidina Ibrahim. Mula cek iso nyumbang donga sembayang ngono liyane ngewangi beras, awak dhewe ngewangi sembayang wa ala ali sayyidina Ibrahim. Ngono mulana mafia selawat nek iso nglumpuk ning masjid ndi sembayang bareng-bareng ndongakno Filistin wa ala ali sayyidina Ibrahim. Ngono iku bae insyaallah sampean ku ketitik wong Palestina. Itu mafia selawat tidak pernah nyumbang kepada Filistin. Cari sopo kene nyumbang tu donga. Lho wa ala ali sayyidina Ibrahim. Insyaallah nek sampean ngono niati ngumpuli wong saleh. Lamun sampean lungguh ning kene energine wong saleh mlebu, niat apik ketoto, fa insyaallah engko nek misale sing wis duwe bojo duwe anak ya anake dadi bocah sing saleh. Soale napa? Keinginan mendekatkan diri pada orang saleh. Syukur wong saleh nyenengno, jak salaman ya gelem, jak joget ya gak diseneni. Masih ya nafsu ti, ya nafsu ti, ya nafsu ti. Ayo terus tetap diduduk kendang kendang itu ngono lho. Wong saleh sampe dulu masyaallah. Bangsa negarane aman. Nek sampean tetoto akhlake, toto kelakuane, terutama sampean dadi wong saleh, wong angel ngumpuli wong saleh. Muga-muga tak dongano uripe kabeh barokah. Indonesia barokah. Nggih, hajati sahabat Ganjar ya dituruti kali Gusti. Allah sedoyo Madiun
wis gak tek tawuran yo. Bali gudange pendekar Bedion niku. Bali tawuran, turnamen naik opo. Tak kei hadiah wedhus. Nggih. Tur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.